wilujeng dalu ugi wilujeng enjing sugeng enjing Pak nggih Mas Gareng niki pun esuk jam kula pun jam 2 punjul seprapat leres nggih tetep nderek dawuh wonten ing wanci gara-gara oh nggih kula ki anu Pak nyambut gawe iki limbukan tak tutukne rampung teko gara-gara paribasan mangan ki ora nganggo mandeg tegese kudu entek ora entuk ninggal siksa ya witekno lek jenenge Gareng iki metune lek ya wanci gara-gara lha nggih ngono kok ya limbukan ditokke lho ditokke limbukan iki asline kan mung bayangane Gareng nggih matur nuwun dadi pancen pakeme iki metune nggon gara-gara nah ngoten ngaturke ingkang magepokan kalian sedekah bumi dateng kang mengkugati ya sing Mbah Resa Desa Karang Lor Sukorejo Ponorogo Mas Gareng mugi-mugi kanthi tata cara sedekah bumi utawa bersih desa sabibaripun bersih desa menika manggiya ayom-ayem tentrem sedaya warga masyarakatipun desa sing baldatun thayyibatun warabun ghafur amin gemah ripah loh jinawi mboten kekurangan ing samubarang leres tik ginanjar seger sehat lahir lan batine tentrem lan ayem nggih linambaran raos persatuan dan kesatuan seluruh warga masyarakat wonten ing Karang Lor mongko kula wau sapet jagong kalian Bapak Kades Bapak Sekdes uga panjenenganipun ingkang asta dados pambiwara terus pundi Pak Karang Lor niku desa ingkang namung kalih dusun dusune mung loro nggih DPT-nipun naming sekitar 2.000 niku akeh-akehe dadi desa sing hebat Pak dusun nggih dusune mung loro RT-ne 112 rolas RT ding rolas RT lan manahe ingkang elok sanget niki Karang Lor iku mboten duweni PAD ngoten Pak nggih mboten duwe penghasilan saking desa niku mboten wonten ning saged nggelar pagelaran sing kaya ngeten iki mila patut untuk diacungi jempol acung jempol dan tepuk tangan untuk warga masyarakat awit saking nggenipun ngiguhaken panitia ingkang dipun bantu dening warga masyarakat sakwutuhe klebet para pemuda, para sesepuh, nem-neman sedayanipun cancut taliwondo tanpa kecuali ugi dipun payungi dening Bapak Kades ingkang pungkasanipun dalu menika kelampah mbeber kelir gelar gamelan tek saderengipun pagelaran wayang kulit niku kathah acara-acara ingkang dipun lampahi. Nggih, mongko desa ora enek pendapatan ya. Ah niki. Ning gandeng kabeh ki melu duweni handar beni mula terus ngurungkepi. Apa sing duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. abot ya dipikul bareng-bareng. Ringan sama dijinjing. Ana acara gajah-gajah kuwi khas Ponorogo. Tlatah Witan kuwi daerah Malang diarani bantengan. Nek mriki gajah-gajah. Gajah-gajah. Etan bantengan. Uga kirap budaya khas asli Ponorogo, reog. Reog Ponorogo sing wis kawentar. Monggo begini sik enek meneh acara gajah-gajah njur dibablaske ya kuwi pengajian utawa ndonga bareng-bareng tutupane wayang kulit coba to ragat pira mawon lho Pak niku nek ditutuke neng kene iki Mas kena diarani yen to panjenengane Bapak Kades uga segenap perangkat lembaga uga panitia kang dibantu warga masyarakat kanthi kekompakan bisa melestarikan budaya yang adiluhung ya budayane ya tradisi tradisi bersih desa tradisi tetep lumadi budaya agama dadi siji hidup dengan ilmu akan mudah hidup dengan seni akan indah hidup dengan agama akan terarah nah di sini
ning kene iki kekarepane warga masyarakat kang disuwi Bapak Kades ing Desa Karanglulor Sukorejo Ponorogo. Nggih. Ngaturke tetembangan Kang. Siap. Mungkin jenengan sing beksani utawa sing jugeti. Monggo. Ben salah loro. Salah loro 8. Hah? Salah. Ora karep kuwi sinden loro sing adeg. Genti Mbak Sulis karo Mbak Lilis Karnali diaturi jumeneng. Nggih. Wit sore mau rong ketok sepote kaya ngapa? Sepat sekor gadung. Sepot sekar gadung. Sepat sekor gadung. Sepat sekor gadung. Sepot. Hah? Sepot. Aku muni apa? Sepat. Lah iya salah wi. Ya wis, yo sepat sekar gadung. Kaya ngapa? Mbak Lilis, Mbak Sulis jumeneng. Yuk dados. Disepoti. Lho ndi sepote? Ya. Disepoti dhewe. Loh, lah kok ngojose nemen nggonamu, Mbak? Iki kula sepate kula iki. Oh, tak kira Kenemenan nggonamu ngojose. kewayah ganti kelep. Masane, mbok gantekne apa piye, Mas? Nyata. Kaya ngono kok ngantek ana. Ya Nggih, sepate. Enjing Mas Truk. Mas Truk. Iki tembangé sederhana. Napa? Kula aturaken dhateng pepunden kula sesepuh ing Desa Karanglulor punyipun Bapak Mbah Kung Sarengat. Oh nggih. Mugi nuju prana ditembangke gubuk asmara ning garape kaya wingi bengi. Sing pupuh kedua nganggo Samboya Gagrak Kediri. Sing wingi bengi ta, Pak? Sing kuwi kendangane cara rada ana rasane Ponorogan. Persis kaya ndek wingi bengi lho ya. Persis. Nggih, Pak niki ugi kula kantonaken dumateng Abah Soli saking Kalimantan Tengah. Abah sulilililil. Wih, kuatah sangat niki saking jarak jauh. Nggih. Mas Naim nggih ndherekaken Mas Iya. Mas Waris Sugiono ya ningali. Pepunden kula Mbak Sulis ingkang saking Nggih. Wonokerto Kediri. Mas Didik. Mas Didik Fajar. Mas Didik. Uga katur dulur lanang ingkang wonten Tanggung Glodan Tulungagung Mas Heru Rahadi. Wau meling min aku kok garapno sambung wanci dalu. Ya. Kuwi padha karo sesideman jane ya. Sing cedhak ya dikirimi, Pak. Sing- Pak Supingi. Pak Supingi. Nggih. Sinten menika, Mas? Lho sing daleme mbok engko Oh, Oh, nggih to. nggih, Pak Supingi sembah Pak nuwun. Suping. Pak Supingi, ora nek Suping tok, ngeingi. Nggih. Wis pokoke ingkang sami wungon mirsani wonten lokasi utawi sing lumantar live streaming diaturi mirsani uga midhangetaken. Yo nganggo bawa. ke bawah. Kita golekne bawa sing apal-apal. Nyingkar mambengi kowe nggih mingkar mingkur saiki nyingkar nyingkur ning padha benere. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Ya witan iki mesti isin iki lumrah wong menungsa ki duwe isin. Murab miring isin ngono. Raine ditutupi. Roro meleding. Lingsem yen kemutan. Oh, Mas Gareng bisa. Mboten, Ya, Mas. mboten, Iso. Sini ayo, Mas iso. Gar, sini Mas Gar. Aku nang tengah Gar, ya. ya. Jambok nodai. Ora nodai ndak kaya ngene Aku gembaku ndak. seram. Iya, tekno nek Oh, ra. iki Mas Noda. Podu. Sik, Mas sik. Podu. Garenge arep tak goleki gandengan. Apa? Iki. Nah, Luki. Oh, Luki. Luki. Lu.
Oh, Nah, ngerti kok lho, gandeng kono ki coba. Kalih buluk Mas Gar. Mas anu Mbak. Lulu. Ini iki Luki. Nek manggil Namanya- pripun Pak nek Luki? Nek manggil piye Nduk Luki? Buluk. Hah? Buluk. Ora saiki senengane dhek diceluk blululuk. Ngono. Luk. Lingsem jajal lu kaya ngapa yen mutan Ayo Nduk. Lingsem yen mutan. Yo, adik-adik Dikasih rada rono. kesempatan karo Mas Gareng. Ben bermesraran, ben bermesraran. Adik-adik rada rono. Iya. Jare Oke. jare ndelok. ngene iki patut bersyukur nduk lu kowe di kesempatan karo dulurmu karo sedulurmu sinden kowe ben bermesraan karo Mas Nolowi Gareng Halo, Nduk. Cakrawangsa Pegat Waja Pancal Pamur Pegat Waja. Pancal Pamur Pancal pamor. Sing kepengin sesandingan karo aku ki akeh sing tak tolak lho, Nduk. Wah, ngoten. Kanugrahan esuk iki kowe iso gandeng karo aku. Wah, Lelampahan yo. lelampahan kang wuri. Kurang adon. Rono. Apa tau aku pengen jajal sandal Arep apik nang sandal pasar, sinden kok iki. Jarene pengen adik. Ya. Lagi Eh. ora. Ki sendale sapa ki mbok? Pak Minto. Malati lho Lis kuwi. lek malati ora Kuwi dijajal. ning biasane anggere gawe slop ku tek-tekane kuwi anu mesti cantengen Ya kah aku Mbak Sulis desa wae blocone kancamu kowe iki. Kok ndak iso pipis neh. Beres. Ditambani kok karo dokter Cak, carane piye? disontek. Sing Nek disontek ora iso kapane? ora iso Sing nggon pipis. ora iso pipis. Oh, ora iso pipis gawa ning dokter terus disuntik. Sing disuntik nggon bagian sing Sing ndak iso kuwi mang. apa? Kuwi apa? Ya kuwi mang. ya nduk lu Tresno. Tresno. katur Bapak Tulus ingkang wonten Pati penggemar Sekar Gadung Tresno tulus nadyaningku buk asmara keting aku ngono kuwi. Kowe iki lali cakepane Arep muni gluduk kaya kok. Buk. gubuk sih, lho sih bener gubuk kok. Mang arep muni tresno bulus. Garape kaya Lah iki buluse. tak antem iki. Mosok kaya ngene bulus. kaya ngapa sak ramban mengko pupuh kedua nganggo samboyo nah Oke, yuk Luki. dados Yen liwat aku kelingan kebanggae yen tak goleren ning cagak kebak tulisan warna abang tanda isih sayang jenenge kebak asmara biyen kae tak gantung tresno tanpa batal tanpa kuasa betapati keteman asmara kebak kae
nganti gagak trino. Sajroning ati jatangku saya merati aku kawe dadi karma Ya, kayak apa? Tembang ki werna-werna, garape ya beda-beda. Judule maneka warna garape nggih Pak. Ora beda kaya sore mau Mas Gareng. Nggih. Kuwi khas Sekar Gadung Indonesia. Sore tumplek-blek garape Sekar Gadung, ciri khase. Metu jaranan. Nggih. Dikandung arti Artine kuwi ngangkat ikon jaranan Senterewe Tulungagung. mergo dalange ya sangka Tulungagung. Dadi ngetokke khas Tulungagung. Sae. Njur dibablaske nah neng Gonggominan Tayub. Kuwi ya khas Tulungagung. Njur sing angka 3 nuansa gamis. Dadi ki ben rata. Jangkep. Kuwi khas Sekar Gadung. Saiki ngopo? Jangkep Pak, dadi kabeh napa jenis-jenis iringane kabeh diaturke. Sing urung kok ya diaturke Pak. Iya. Nek mung apa monggo khas SGI kuwi angger gara-gara nganti jam 4. Oh, jam 4. Wah, nek kanggone kula kurang esuk niku Pak. Kurang esuk. Kurang esuk. Jam? Kudune 6:30 Pak. Ah, mbok iya. Gara-gara 6:30 rampung wayangan jam 11 awan ngoten. Wah,
Apik wi Apik, apik. dalange diringi kaset. Hah? Dalange ringi kaset cocok. Kowe Mulai. urung dibayar apa arep mulai? Ya. Wong sing bayar ya aku. Nunggoni nak nu. Nah. Pundutane dulurane sing saka Tanggung Glotan kuwi Mas Gareng sambung wanci dalu. Nah, iki sing dikersake Mbak Pipit Andriani. Iki lho daganganku. Wah, celorot. Sepotke Mas, sepotke